Saudara, jangan lupa like, komen, dan screenshot. What the fuck? Keliru, subscribe lor. Ning omah nganggur ya ngewangi wong tuwa, nyapu-nyapu ya ora apa-apa. Awane panas temen yo, aduh sih tok seger iki. Terus ya. Hehehe, apa iku marah jedeng iku? Adus to, Mak. Kok penak temen, ora kok banyu angel atus ning omah. Dene suka. Adus ning omah wae ra ono, wis adus ora ono. Panas. Tapi ya yo aduh, seger iki awan-awan. Nganu deh. Ya, gitu. Terus loro iki piye? Sing sehat. Yang, bobo kono lho. Kowe milih bobo apa kowe ngomong? Yo aku tak mbah wong. Saiki wae kok tak mbah nang kok ngomong ora iso. Ya wis dagagi ya. Yo. Uh-oh. Fuck you! Wah, banyak jeding ora ono. Nang carane ya padha wae karo suami-suami takut istri nang. Nasib jadi tukang ngangsu banyu aho trip. Lihat timbo ya. Aku dhewe ora kok timbo iki mbok timbo sapa ning kene, Mang. Iki tak nggo. Ya betulan. Lagi kok umbah-umbah dhewe wong lanang umbah-umbah. Lah piye wong bojoku ngomong mosok yo apa takon ngomong karo mbah-mbah sakake bojo.
kok. Asu lek kowe lah serem gak muni tapi. Ora muni ngewangi mak kok muat kayak 20.000. Lanang melakukan umba-umba wis mergawe umba-umba. Kok aku kurang gawe. Rasane di bojo, ben nanti bojo dara ngerti dhewe. Ada ngene iki ngomong Yo akeh lek wong di bojo, tapi yo sing umba-umba yo kowe tok iku. pancen yo semau omah. Beda dara ngrasakno dhewe kowe. Aku lek terus terang di bojo kok bojo menunggu. Tai jolo dale Pak Dale po, mbok payu bora. Mulai Kok senane moyoki wong. no. Kok julali tiba delok kene ngene mbok sapa mang. Yo. Yo ora ro. Dhisik aku. Halah, wong lanang kalah karo wedok. Yo. Muga-muga wae bojo kok ngono. Muga bojo kok cinta ora sugih. Wah, pokoke rasa ngangsu. Apa yo bengi mangan opo aku. Wis bar. Arep mulai. Ada rong wae. Cepet kok. Karek caire 20.000 nggo tuku pentole topo yen liwat aku kelingan 20.000 Lego ya. Malah. Prengok dodi rusak iki piye nek Caca? Apa lah ini iki? Kok prengok sak dhewe iki ta. Aduh, sawan-awan seger iki. Kawi sih ah. Segere awan-awan. Wes dipageri ngene sadio akar-akar ae. Anak-anak wong ta anak-anak apa sini. Aduh, kaet mangkok keselen aku. Leren sik, tak leren. Nah, mbako ndumpel iki lho. Wah, seger iki. Wah, lali nganggo banyu ngombe mang piye nek Caca. Mosok ngombe banyu sumur ana sumur ta arek ana sumur ketok atuk kono iki. Ana wong biar dul adus ta apa ta iki. Bakon sing Caca kok sumegre ngene iki masak omah. Aduh, ngombe banyu sumur lah. Omah ya ora ana banyu. Nggih, mek ben nggih. Ora, ngetok roti iki lho, wis ora ngetok pring rek kok. Kok tau tak ngacok ora wong emosi. Telak, metu katakoki banyune jek, ruse tarusa iku. Toh, iki lho tak pekno nek ape nyombor, tapi ora dedeke. Gelem ra? Ngomong amger. Tak ngacok ya ora wong. Aduh, kecari. Ijen ku aduh. Bar mulai ngopi seger iki. Loh, salin kon ndi gak ono? Jok kene sanduke kok ora ono. Mbok gawa kowe lek. Lho, tak genam dhewe. Ngaku ket mau dhewe kono lagi teko. Wis to kene nelek ta opo mau kowe. Oh, ini goro kowe ngene iki malah ribut tangi aku akeh. Por sadanganmu delikno. Aduh, patam menyono ngono.
Ora harus kowe ape mulai aku. Loh, Hei, sedang aku di. ora urus rupamu. Lah aku piye mulai iki? Ah, kau syukur. Orang ngurusi si letem. Dadah monyet. Mulai.